Thank you.
Resmi budaya. Hey, yo, oh, boy, ha.
Ayo ye. Ayo le. Satu bablas kok pantai. Curiga. Dobra. Enggak bawa apa-apa. Ki kita ya nek barang karom iki. Piye? Piye? Enggak ana. Kok ada ada aku. Iki lho. Gua aja ora enak nek aku. Ki kowe lu maca apa to, Le? Ada to bintar ngono lho, eh. Mosok nah, kono. Kok sik tau maksudmu iki lho apa tak tekoni? Aku yo belajar saoto, lek pomo tiba sirah sing iso gak kenaan. Bayo. Jebayi batang. Iki aja sepele iki rasane. Rasane bintang.
Nek kowe nek bintang langsung. Endi? Oh iya, tak bintang. Kae bintange siji. Aja sok kaya ngono. Lah iki nek aku yo tak nggih ngono, komputer aku mak trimo helman iki lho, Son. Cek tak trimo. Jabang bayi. Eh! Sarimin kowe malah kayak Superman sih pakene jobo to kowe. Dasare bojomu sesuk gawon. Iki mong acarane apa, Bos? Rabi. Iki mantene iki. Manten wedok aku. Cowok antik. Iki leres mantene to, Pak. Sayang aja luwene wong ngokel, sayangku bengi ae mojok. Lah piye mojo nek ana peteng gak ruh wong. Aku gak betah, Mak. Mantene iki lho, klambi kuning lho. Sing buyut nyekowak kae. Oh, kurang banter. Saya sambutan sih, sambutan sih. Cek cek satu. Oke, pengumuman Bapak Ibu, sinomen dipedot ae nggih. Pedot ae Mas, pedot ae Mas. Enggak nyrimpeti sampe pedot ae Mas. Mbak Eler, pengantene baru. Lah pundi? Walah iki lho mantene Mas, aku roh aku. Aku mantene roh. Ya oleh to Dik bagi loro Mas. Pengantene pun manten. Ya aku melok wong. Nanti iki Dito. Ya Allah, nyebut Mbak. Ayo.